Wis, monggo. Nek aku kok njero bajingan. Lho niku lagune bajingan loncat niku ta. Oh, Lah budhe munggah lak pas niku. Ki sampean saiki arep nom ning dadi guruku lho. Oh, nggih. Nek aku Kula niku bersyukur Budayati elek. Mila dadi sinden. Lah ayu dadi lonte ta niki. Oh, mboten budhe nggih. saiki kok dadi suarane kaya ngono. Nggih. Untung Gus, Pripun? sampean kene saiki dadi ora ustad kok ya? Ora ustad. Ora ustad kok ya? Nggih, niki kan padha. Ora kiai ya dudu ya. Mboten. Oh. Ya kan ndelung sumi, ketemu dalang ya dadi dalang. Ketemu Dek Warsena, Dalam Budhe. niki arep cah enom. Nggih. Niki waune janjane gandrung kalih kula. Weh. Mulane dadi ning kagol dadi suarane kaya ngono kuwi. Nggih. Lah Lah sakniki mbahasan ajeng kula tenani, Pak Di. Lah kula malah khawatir modar dhisik niki. Lah sebabnya apa? Lah kula iso keracunan. Kok keracunan? Ampun expired niki susune niki. Oh, kena susu kedaluwarsa. Nggih. Loh, sebuah makanan yang kedaluwarsa itu justru juga ada yang manfaatnya. Contohnya napa? Tempe, Oh, tempe. tempe bosok. Nggih. Ning ya enak. Tape, Bosok. bosok. Ya. Gudeg Nah, Mila nggih kadang-kadang kiai cangkeme bosok niku nggih penting. itu ada tempatnya. Ya. Ada tempatnya. Ya sapa sing gelem ngopeni mulia-mulia wanita yang ada di sana. Panjenengan dengan berkorban. Wah kiai kok sobo ning perlontren. Lho kuwi nek ora kuat imane ya menusuk perasaan. Kula niku ngaji wis 22 tahun teng lokalisasi belum pernah nyebut lonte di hadapan lonte. Soale mbak-mbak lokalisasi niku lah asline pekerjaane dodol kroto. Nah niku. Kok sik to? sesek kok kroto iki. Kok Dadi kroto? kula niku awale ngaji tahun 1909, tahun 2000 niku budhe ana bocah wayu, Mbak Limbuk. Nggih. Niku bendina bajune anyar, HP-ne anyar, jame anyar. Lah kula takoni, tak celuk, "Rene nduk." "Nggih, Gus." "Kok bajumu anyar terus ki apa kowe anake wong sugih?" "Mboten." "Apa bapakmu pengusaha?" "Mboten." "Bapakmu pejabat?" "Mboten." "Lah kok bajumu anyar terus?" "Lah kula dodolan, Gus." Nah, tak takoni, "Kowe dodol apa, Nduk?" "Kroto." Nah, kula bingung ta. Lah kok kroto iso sugih ki kroto niku napa? Akhire kula teng Ngasem, Pasar Manuk. Pasar Lah kula ketemu bakul manuk, kula takoni, "Aku duwe tangga dodol kroto kok iso sugih. Kroto kuwi apa?" "Oh alah Gus, kroto niku pakan manuk." Oh, maksud. Dadi maksud. mbake kuwi iso sugih Paham. mergo dodol pakan Manuk. Lah kuwi ape lho? Manuke piyai pirang-pirang diopeni. Sapa sing gelem? Lah ya bojoku kaya nutuli kroto ya. Aku ora ditutul blas ya. Malah nutul krotone wong liya. Wah iki jenengan Gus, Nggih. dimidhangetke kuwi mau. Napa nih? Anak-anak dalange mau wis do apa kuwi pasrah karo panjenengan. Lho, kula niku dalang kumpul seneng berarti akur, tapi ya susah. Susahe Lah kumpul lah berarti ora ono tanggapan. 2 tahun. Mulane nek do prihatin kanca-kanca seniman ki 2 tahun klebu aku barang ngene iki. Lho kaya Ki Warsena niku lho, saniki begitu pandemi, Masya Allah. Jadwale, waduh aduh. Tanggal 1, nanggap meneh tanggal 30, waduh aduh niku. Betul. Saking adohe mati aku lali. Kanca-kanca ada takon karo aku, "Budhe sampean jope nggih nganu batal mboten?" Ora ana sing batal nek Jogja iki yo. Lho lah kok iso ngoten ampuh wong ora ana joblas dadi ora batal. Gus, Nggih, biarpun ini kelakar, nggih, mung guyonan, tapi sesuatu hal yang ada hikmahnya, Gus. nggih. Bahwa dengan adanya pandemi itu bukan kita tuh pemerintah tidak peduli, stakeholder tidak. Justru sekarang kemarin Pak Jokowi sudah membebaskan dengan 50% dan menjalankan prokes. Lah iki ayo digoleki. Sing ora entuk ki ijine apa ora nek le nanggap. Nggih, lha iku goleki sisik melike. Nah, Sing cetha niku gara-gara pandemi 2 tahun sakniki sinden wis pinter golek duit. lah iki. Nggih. Pinter golek duit. Napa, Gus? Sinden wong-wong wedok niku gara-gara pandemi wis pinter golek duit. Kok ndol duit piye? Lah piye? Sing lanang nyimpen duit neng duwe mesti konangan. Nah niku. Wah, iki curhat iki. Nek iki kan Iki enek ustaz curhat ya nih ya. Olah kula mboten. Lah bojo kula mun pinter dodolan. Gara-gara pandemi bojo kula niku pinter dodolan. Dina Senin ngedol gelang, Kamis ngedol kalung.
Alah, kowe ora mung garwane sampean, bojoku ya ngono wis. Nek aku arep padal kroto wis ra. Lah kaya Bude niki pantese mboten dodol kroto. Lah niki pun mboten kroto melih niki. Apa, Mas? Empal brewok. Wis ora. Empale iya nek brewoke ora. Iki kok yo. Wah, iki anu iki sajae anu apa fisiologi tubuhnya luar biasa. Atau anatominya Gus Miftah mari ya masalah anu apa jemaah ya werna-werna. Wah, ning tenan mulane anu Dimas Parseno Sleng. Nggih. Kula niku arep sing jenenge wis tuwa. Sakniki niku jarene kan ya budaya, ya agama. Kula setiap malam Minggu Pahing niku kula mesti sowan teng Pondok Oraji. Lho. Pondok Oraji ning migunani tenan. Nyatane setiap mujadan niku mesti ndongake wong sing lorot. Nggih to? Ndongake wong sing mati ben iso ning swarga. Donya iki diparingi seger waras slamet. Niku iki rungokke. Niku Bude Yati niku lho. Ben malam Minggu Pahing mriki. Mboten kok golek berkah. Lha apa? Ya mergo ora ana tanggapan. Jujur lho. Jujur. Wis 2 tahun lho, Le. Nggih. Nggih ta, ora apa-apa kok ya. Sing penting ki kan ya entuk barokah. Iso nyenengke piyayi akeh. Leres. Niki mila dalu menika kula matur nuwun awit rawuhipun kanca-kanca dalang, seniman ngumpul teng mriki. Niki Bapak Ibu niki mboten enten rencana. 2 hari yang lalu Ki Warseno kali Bude Yati niku kontak kula kapurih ngumpul-ngumpul kanca-kanca budayawan teng pondok. Lah kula matur kalih Ki Warseno, "Mbok nggawa gamelan sekalian." Jadi nggak ada persiapan. Nggak ada persiapan sama sekali. Dek Marsana ya telepon ngoten. Nggih. Nah, iku jenenge sambung. Kanyatan bener. Nalika semono Loh, jaman memang sak frekuensi Bude, wong sugih niku nyambungi karo wong sugih, gitu. Wong susah ya nyambungi karo wong susah, niku jan sak frekuensi. ning ora apa-apa, tak akoni panjen susah. Oh, ngoten. Aku ki ora mitrimo susah. Wingi iki upama genao ngono ki aku ya karo misuh. Lah pripun? Ning omah, ning aku misuh ning omahku dhewe karo anakku. Nggih. Mergo lho, ndelok YouTube kok kaya ngene. Wah, lah iki aku ngono. Misuhe pripun niku? Segawonane ya. Lho iki apik iki. Apik nggih ngoten niku. Wong budaya kok. Nggih. Ora dimusnahkan iku wong segawon kok. Mergo ngene Dek Warsina, aku kelingan nalika awake dhewe pentas ning endi? Jakarta. Nggih. Iya ta? Aku karo panjenengan kae. Anjer wayang kulit haram ngono kok ora. Astagfirullahaladzim. Nah, ya lah. Lho iki tinggalane nenek moyang Kang Suwargi, tinggalane para wali. Lho, kok mengar dimusnahke. Napa paling wayang kulit haram ten niku. Gamelan. Oh, wayang kulit babi paling niku haram. Enak kulit melinjo. Jadi niki bener-bener spontanitas, mila kula matur nuwun awit rawuhipun. Dan ini banyak hal yang bisa kita pahami Bapak Ibu. Nyuwun sewu nggih. Terlepas dari segala kontroversinya, itu sebenarnya banyak hikmah. Hikmahnya nopo? Ya mungkin selama ini kita kurang care, kurang peduli terhadap budaya kita sendiri. Contoh ngeten, kula niku lak nguri-nguri budaya kurang nopo. Kula niku sampai ngaji teng luar negeri yo nganggo blangkon, teng Afrika, teng Aljazair kula nganggo blangkon. Itu atas nama membudayakan budaya Nusantara. Mensiarkan budaya Nusantara. Sampai puncaknya ketika blangkon saya jual 2 kali. Yang pertama laku 200 juta untuk gerakan santri asuh, blangkon Bude 200 juta. Kemudian saya jual lagi blangkon saya laku 900 juta. Yang kedua kali. Jadi blangkon kula gawe rega 90.000, payu 900 juta. Coba jenengan bayangke, blangkone mawon 900 juta ndah apa sarunge? Ayo kowe. Apa meneh isine? Bah. Nah aku jawab, Nek aku ya ora wong aku urung tepung. Ya, lah artinya bahwa harus ada kepedulian bersama. Lah, uang peduli itu harus mempunyai rasa memiliki. Namanya sense of belonging, rasa memiliki. Iya, Sense of belonging.
Lah saya melihat semakin ke sini generasi muda kita tidak memiliki rasa bagaimana kemudian memiliki budaya. Maka kemudian diaku-aku. Reog diaku-aku Malaysia. Kemudian wayang mau diaku-aku sana lagi, keris dan lain sebagainya. Kenapa? Karena kita nggak pernah peduli. Lah mila salah satu kepedulian ini yo nanggap. Saya yakin kok sekarang dengan prokes yang bisa kita lakukan ya kudu ditanggap. Lah niki lak mesake to, wis dalang ora payu, malah diharam-haramke. Dalange kon tobat. Kalau saya ditanya, Gus pripun tobate dalang? Lah dalang kon tobat niku apa dalang niku perbuatan dosa. Nah, nangis aku Gus. Nggih jenengan niku nangis ora mergo ora kon tobat, ya mergo luwe. Ora ono sing nanggap niku. Nangis. Nah, maka harus dibedakan mana budaya, mana agama. Iya. Karena budaya dan agama itu bisa berjalan selaras seiringan. Contoh ngeten. Sing jenenge nutup aurat niku perintah agama, tapi carane nutup niku lak budaya. Maka orang Arab duwe budaya nutup aurat dengan cara menggunakan jubah. Lah jubah niku budayane wong Arab. Napa wong Kalasan, wong Yogya, Klaten, sak Jawa Tengah niku kudu melu-melu nganggo budaya jubahe wong Arab. Oleh nganggo, oleh ora. Nganggo jubah angsal. Tapi lak Jumatan apa pas teng masjid. Jangan keseharian pakai jubah kayak orang Arab. Lah gaweane ngeduk pasir ning kali kok nganggo jubah. Lah nggo little body, silite gatel kelebon wedi. Pekerjaane kaya wong Kulon Progo nderes ngopek degan. Kok nganggo jubah? Ya bluluke nambah loro. Gaweane narik becak kok nganggo jubah, narik rem ya iso salah. Wong becake rime manggone ning ngisor sadel. Nganggo jubah, tarik leher terus ditarik ngoten. Kok ora mandek-mandek ngoten. Ben aja kleru tak tarikne niku, Gus. Jadi ana wong Arab Budi, numpak bis kota, kok kan kula mbiyen kose teng Taman Sisa. Numpak bis kota Jalir Telu Kopatan niku lho. Nah, numpak bis ana wong Arab munggah. Nganggo jubah. Lah ndelah kursi niku telas, akhirnya gandul teng bis ngoten iki. Ana copet wedok mlebu. Mikire lak wong Arab duwite lak kathah. Nah, awalan iki lak cetok Arab cemas. Niku begitu tangane sing Arab ngoten iki, copete sak tangane mlebu teng jubahe tiyang Arab niku wau. Pokoke dirogoh rono dompete kebablasan. Lah niku wau. Rime dicekal niku ta. Akhirnya bingung. Loh, ditarik kok reso dipikir dompet gitu loh. Akhirnya kok semakin lama semakin mengembang Arabnya ngomong. Begitu mau dilepas sama copetnya, orang Arab bilang, ente lepas, ana teriak. Cukup. Dompet. Cukup. Gus jenengan ngendika ngono kuwi padha karo mirang-mirangke aku wong copete aku. Lah, artinya Tuhan itu memberikan anugerah kepada manusia di belahan dunia dengan budayanya masing-masing. Apa ya kudu umpamane mentang-mentang Islam tekone tanah Arab digawa ning Jawa kemudian kuda lumping diganti unta lumping. Lah ora kudu ngono to. Lah ganti unta lumping. Nek kepiye jare kuwi. Jadi apa tongseng unta ngono ta. Lah, jangan kemudian budaya yang kemudian di sana dianggap baik, kemudian menjajah budaya kita. Kita meniru boleh, tapi tidak seperti itu. Umpamane malih, saat ini lagi ngetren, ngombe kencing unta, ya cangkemmu dulu. Kan ragu dua wadah. Lah, maka kemudian agama itu akan indah ketika dibungkus dengan budaya yang bagus. Contoh ngeten, budaya-budaya yang kemudian bisa saya sampaikan. Kanca-kanca seniman nggih. Jaman biyen niku Wali Songo menawi gawe masjid niku biasanya teng pinggir alun-alun. Mila jenengan pirsani, masjid-masjid gede niku rata-rata teng pinggir alun-alun. Masjid Demak, masjid Kasultanan niku teng alun-alun. Kenapa? Karena kalau ada alun-alun biasanya banyak kumpul orang, pusat manusia. Supaya enggak kangelan, si samping alun-alun diwene masjid. Lah wong jaman biyen niku ora ono sing kenal karo masjid. Carane pripun supaya iso mlebu masjid? Ning jero masjid diwene gamelan. Mila kaya teng Kraton Ngayogyakarta menika ada dua gamelan sing kondang, Kiai Guntur Madu karo Kiai Naga Wilogo. Begitu ada gamelan, ditabuh wong penasaran ning masjid.
Mila kaya masyarakat dhewe nggih ngoten niku diundang pengajian rung mesti mangkat, tapi lek ana jadilan ra diundang mangkat. Kamangka jadilan niku ngundang demit. Kok sing teko yati pesek, berarti yati pesek kaya demit. Amin. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Pancen iya. Begitu ditabuh kaya gamelan ngoten iki, wong padha mara. Lah wong biyen niku nyuwun sewu, mergo wong desa rakyat jelata niku ora ana sing nganggo sandal nganggo sepatu. Lah cilikan kula kaya cilikane Budi Yati kan wis kenal sepatu. Lah wong biyen dereng kenal sepatu. Lah kaya Mas Banyak niki biyen sepatune ATT. Awet tekan tuwa ngoten niku. Awet tekan tuwa niku. Iya, karet entah. Nah, karet entah niku. Lah niku ditabuh mangkat ning masjid urung nganggo sandal. Kalau langsung masuk masjid, masjidnya kotor. Carane pripun? Di depan masjid dikasih kolam kecil. Mila jenengan pirsani masjid-masjid lawas itu pasti ada kolam kecil di depannya. Okay. Tujuannya apa? Sebelum masuk masjid, sikile nyemplung kolam. Begitu mentas resik. Ora perlu dibungai cuci kapingmu, tersinggung. Mula wong Jawa niku lak duwe rasa dididik tersinggung. Ora perlu dikongkon nyemplung kolam mentas sikile resik. Begitu mlebu, nembe diwenehi siiran. Nembe diwenehi lagu-lagu cara zaman biyen. Muncul lagu umpamane Seluku-seluku Bathok. Niku tentang toharoh bersuci. Seluku-seluku Bathok. Seluku bathok niku saking tembung Arab huslu batnaka, mandikanlah batinmu. Bathoke ela-elo, batnuhu la ilaha illallah. Batin sing apik kuwi gumantung marang Gusti Allah. Si Rama menyang Solo saking bahasa Jawa si Rama adusa menyang mangkat Solo salat. Mila napa wong arep salat kudu resik. Nguyuh ya kudu bersuci. Mane ngoten niku. Ora kena kok arepe salat nguyuh ning ngisor tiang listrik, ora cewek malah sangune ilmu tutulke umpamane. Pokoke aja nganti apa kalah karo bebek ngono. Nggih, lah kula mben kan kula kelingan hadis. Siksa kubur sing paling abot niku loro, siji nguyuh ora cewek, loro utang ra bayar. Kowe banget ta iki. Jadi nguyuh ora cewek, utang ora bayar. Niku siksa kubur paling abot. Lah kula tahu mbiyen. Sowan abah kula teng Lampung numpak kapal feri nguyuh Bude ning toilet kapal feri. Begitu nguyuh ora ana banyu. Lah kula bingung. Mosok tak obat abitke lek ora pantes. Mosok iki nguyuh tutul-tutulke tembok. Akhirnya tak anteni banyune ra metu. Akhirnya mboten. Kula kelingan ngesaki Sprite. Akhirnya kula cewek nganggo Sprite. Rasane teng kranyas. Ngono kuwi ya Allah, untung ora gelegeken. Ngono kuwi bojo kula takon nek dirubung sempet mboten mbah matamu kuwi ya. Jerne glekeken unine piye? Wah, ngene celokane. Sampean kuwi kok ya. Lah niku nyuwun sewu. Dikai lagu Seluku-seluku Bathok. Nerangke babagan wong mati. Cukup lagu nganggo judule Turi-turi Putih. Turi-turi Putih sira kabeh tak tuturi wong ku yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Kain kafan rupane putih niku hukume sunah mboten wajib. Tegese lak Bude Yati sok mati ngersake kain kafan rupane ungu umpamane mboten napa-napa. Kain kafan ungu. Paling malaikate mengok, "Wow, janda men." Nah, Aku sesuk njaluk nganu dibuntel ising ijo kain kafane. Lah napa? Ben kaya lontrong. Wis sing jomblo-jomblo ora apa-apa, mati kain kafane pink. Paling malaikate asu iki. Jadi niku carane wali songo ngoten niku. Ditandur niku artine dikubur, kebon agung niku artine kuburan. Supaya ngerti niku kuburan biasanya diwenehi pathok. Yen pathok siji jenenge tenger, kuburan niku pathoke loro, tenger. Mila napa wong urip kudu ndongake sing mati supaya ora tenger. Lah kula wingi takoni kali wartawan, Gus Miftah lak ndongake Dorce pripun? Lah kula dari awal ngomong Dorce niku lanang. Mila ngubure nganggo cara lanang. Napa beda lanang karo wedok? Beda. Lah ndongake wong lanang niku Allahumma ighfir lahu. Lah wong wedok ha Allahumma firlah. Dadi lak lanang hu lak wedok ha lak banci hu ha. Ngoten. Lah kula kan ngaji ada banci-banci niku. Kalau laki-laki mati namanya apa, Bah? Almarhum. Wedok mati almarhumah. Banci mati aluminium. Tipis banget. Lah niku carane wali ki ngoten niku. Jadi nggak perlu dalil, nggak perlu ayat macam-macam, tapi ajarannya masuk. Ya, ngandani pejabat menora korupsi, nganggo lagu apa? Gundul pacul. Kok iso gundul pacul? Lho gundul. Saya ditembangke, sapa sing iso nembang sing apik suarane? Kowe nduk, nembang gundul pacul, Nduk. Ayo. Sapa sing iso gundul pacul? Gundul pacul cul kembelengan. Ayo, mikir dicekel, Nduk. Wow, aku ki ngerti ini teknik iki perawan apa rondo cukup cari cara pegangnya mik kok. Nek ngono kuwi apa, Pak? Coba nyekeli pripun niku? Wah, rondo.
Pas. Ngaran kok pas. Oh, lah gadis yang ngene iki lho kan ngene. Rondo. Perawan. Gundul. Ada zizi enake. Anak aku wis ngene. Malah. Ya, tembaki ya. Tembake. Yeah. Tak aturke ngopo kowe iki nggih ngandani pejabat. Mila supaya wingi Mas Benye, terus kemudian Mas Butet bar diundang teng istana. Mulih iki yo ben ono action dari pejabat ngoten. Terus? Yo men yo taca tanggapan meneh. Mila ana gawean meneh ngono. Mila nyanyi gundul-gundul pacul lho. Monggo, Pak. Gundul pacul Gundul niku lah mahkota, ndas niku lah mahkota. Mahkota. Gitu. Mahkota. Mila sing jenenge mahkota niku lak kuwasa. Nggih. Mila napa wong kuwasa mesti ana mahkota. Mahkota, nggih. Ada mahkota. Lah, wong sing oleh kuwasa niku ora oleh gemblelengan. Mila lak jenengan dadi pejabat aja gemblelengan. Soalnya napa wakul nglimpang segane dadi syaratan. Nek sampe kowe gembleleng, dicekel KPK wis ora ana manfaate uripmu. Mila kula ngomong, kewan sing mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing. Bajing. Tapi pejabat sing nguntal duwite rakyat jenenge Niku wau dadi Aku kayak ya dosa kae. niku cangkeme ngidoso. Lah sing bengok bajingan mau tetep teng surga, Pakde. Ning cangkeme mampir neraka. Lah niku cara wali songo ngoten niku. Lah mila nyuwun sewu. Kanca-kanca dalang itu justru berperan menjaga tradisi. Betul. Baik tradisi budaya maupun tradisi agama karena wayang sebagai syiar. Maka kalau kemudian hari ini dianggap itu nggak bolehnya di mana? Sisi apa yang kemudian dianggap haram? Nah, dianggap haram. Haram kuwi bar tanggapan, ya gone mulih ngedol kendange dalange. Lah kuwi haram, Cuk, rungokno. Ah, kuwi Cuk. Aku yang menyambung lidah loh. Rungokno. Jadi kaya Islam teng Indonesia niku lah indah banget mergo ada sisi budaya. Lah ora kaku. Adan niku ketok api ya mergo adane nganggo budaya. Mila adan teng api teng paling apik sak donya Indonesia. Soalnya nganggo irama. Lah adan cara wong Arab niku kadang kecuali Masjidil Haram nggih. Masjidil Haram, Masjid Nabawi itu kan memang terpilih. Di Timur Tengah niku nyuwun sewu adan niku koyo nesu-nesuni kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena enggak punya seni. Gitu. Karena enggak punya seni. Lah wong Indonesia niku nyuwun sewu, ada seni di dalamnya. Mila nyuwun sewu indah. Contoh ngeten. Kenapa muncul beduk? Ya. Beduk. Yeah. Apakah beduk itu melanggar syariat? Mboten. Orang bilang beduk itu haram. Kenapa? Masa manggil orang sholat kok menggunakan beduk? Kue goblok. Beduk itu tidak untuk manggil orang sholat, tapi menandai masuknya waktu sholat. Mergo zaman biyen rongono speaker, rongono toa. Ya. Carane pripun? Men wong sak kampung ngerti kabeh niku pun manjing waktu sholat di nganggo beduk. Caranya ngoten. Apakah itu manggil orang sholat? Enggak, menandai masuknya waktu sholat. Manggilnya pakai apa? Adzan. Adzan, nggih. Caranya ngoten. Perintah Al-Qur'an, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sholawat yuk. Carane pripun? Sholawate padha. Tapi kemudian carane beda-beda. Teng mriki diiringi nganggo gamelan, yo entuk ora apa-apa. Sholawat diiringi karo gamelan. Saged to? Ayo. Saged. Sholawat yuk. Yo diiringi yo, sholawat yuk. Napa Sholatullah salam. Ya, Mas. No, ya. Enggak, kurco, ngebu, jiro, luya, kanca-kanca dalang sareng enggak. Salatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, Rasulillah, salatullah, salamullah, Yasin Habibillah. Repote dadi dalang asik, salate
arang-arang apa meneh tanggapane laris urung salat ngakune wis salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ayo Gus repote dadi kiai awan bengi ngopeni santri apa meneh yen diundang ngaji pamit mulih mesti disa salami salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin ayo Gus ganti bude repotnya di rondo repote dadi rondo uripku ya bisa mulya nadyan ora duwe joko uripku ora keloro salatullah salamullah ayo Gus repote dadi rondo awan bengi mancali kloso apa meneh yen musim udan awan bengi wis ora iso salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin ayo Gus saiki iki dalange oke siji-siji parian kuwi mau engko parian kok kabeh tak sangoni parian enake dadi dalang penontone padha nyawang ora lali adol donga yen mati mlebu swarga ora amin salamullah Rasulillah ayo Mas Arno Ki Gonto Suharno mik ayo siji wetan kali kulon kali tengah-tengah gak ana greteke ayo kanca padha sregep ngaji kanggo gayo suwargane salatullah salamullah ala yo Mas Banyak salatullah salamullah Mas Kesno ayo penake dadi pengrawit butine mesti ngrawit awan bengi etuk duit mula ayo kanca padha sing sregep salatullah salamullah ayo Mas Kesni salatullah salamullah ala Yasin habibillah repote dadi petani salate terkadang lali apa maneh yen wayah tandur salate diundur-undur salatullah salamullah ayo sinden ayo Rate Mbak Rate kok bagian kono ya tuh bagian masuk salatullah salamullah ayo Haryo salamullah ala Yasin
Opo maneh kenal Gus Miftah dadi kiai wis kondang duwite turah-turah. Amin. Salatullah salam. Yo balik sidene. Sik, balik aku sisi meneh. Oh, Gus Miftah ayo. Salatullah salamullah ala yasin kabillah. Lucune dadi dalang sinden ayu ra tau disawang sing disawang kok malah debok iki pinter apa goblok Salatullah salamullah. Aku. ayo gimana seno Enake dadi dalang nyawang tebok nadyan arang-arang nanging enak munggah suwarga nadyan goblok entuk selangkangan. Iki ora rusuh lho. Aku aja edan iki guys. Gus, ayo Gus. nah ini saya ada tamu anak-anak muda dari Kedai Digital sama JNT untuk mereka ini. Nah, tepuk tangan. Etan kali kulon kali Jos. tengah-tengah tanduri pari saiki ngaji sesuk yo ngaji bubar ngaji ayo mangkat ngelsi. Alhamdulillah. Masuk Gus. Wes ala yasin habib. Tepuk tangan. Iki lho, yang ini iki tenang. Kaya ngene kok haram cangkemmu. Yang ini apike lho. Ning tetep dosa. Dosa. Dalang kok dosa. Ya kok dosa, sinden dosa, kiai Jadi- dosa. Apike kaya ngene kok arep dimusnahkan nggih to. Lah Nanggap dalang ki dosa. Luwih dosa nanggap ra disangoni. Wah niku dosa banget. Aku ora omong iki. Ya ora ngomong. Niku kriminalisasi dalang. Nggih. Gus Miftah. Nggih. Inilah fenomena-fenomena yang terjadi seperti Gus Miftah ini sebetulnya menuntun kepada orang-orang yang betul awam kepada agama, kepada akidah dengan pendekatan yang secara sosial ini dengan norma-norma yang diberikan akhirnya menjadi banyak yang tertarik sehingga santrinya banyak sekali. Lah bagaimana kalau ulama seperti yang lain ikut? Jadi jangan selalu menjustifikasi, jangan menyalahkan, jangan menyinggung. Justru ulama yang paling baik adalah mari kita berduduk bersama-sama, tausiah bareng-bareng, menemukan energi yang baru untuk menguatkan kita, iman kita, takwa kita. Pak Dewarseno, teng Indonesia niku rame tidak karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Iya, betul. Nggih. Karena beda pendapatan. Mila nyuwun sewu, adanya wong rame karena adanya hujan yang tidak merata. Nah, mila wingi Mas Benyek berketemu presiden ya muga-muga mawon. Jadi ya ora kok apik karo dalang ki pas arepe pemilu tok. Kudu dalang-dalang ki diopeni ngoten. Mila kula delok niki lak wajah-wajah yoga niki lak fitness niki. Nggih to. Awake fit atine ngenes. Mila sadurunge niki tasih enten bintang tamu ana Mas Aldo, ana Mas Ali Jabang Bayi, ana Whisky, wis ana sapa meneh guys. Niki kula mungkin malam hari ini satu kalimat yang saya tulis mungkin besok yang viral di media massa niki. Niki mangrungokke tenanan. Niki pesan kula dalu menika. Nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sigro milir sang gedek sinaga bajul. Wah. Begitu pandai iblis itu menyamatkan imamah dan jubah dengan warna putih. Seakan begitu suci tanpa noda dengan menghitamkan yang lainnya. Haruskah kuda lumping diganti dengan unta lumping? Atau haruskah gamelan diganti dengan rebana? Pohon kelapa diganti dengan pohon kurma? Dan haruskah nama Nabi Sulaiman diganti karena mirip kata-kata Jawa? Betapa luas iblis itu menghamparkan hijab dari kekerdilan otaknya
hingga menutupi sinar matahari junjungan kita. Sebagai nabi alam, sebagai nabi alam semesta, bukan nabi orang Arab saja. Haruskah wayang diganti dengan film-film tentang cerita agama produk asing yang membiayai setiap jengkal pergerakan dan pemberontakan atas nama agama? Kamu siapa? Aku tahu jenggotmu panjang tapi belum tua. Wajar tak tahu budaya dan tak tahu tata krama. Bagiku lebih nyaman dengan belangkon atau ikat dari taplak meja sebagai penutup kepala, wujud kerendahan hati dan ketawaduan belaka. Karena jubah, imamah, dan jenggot panjang adalah penampilan bendoro atau raja. Sedang aku hanyalah hamba jelata, tak pantas dengan pakaian bendoro dan raja. Karena pintu surga gini hanya tersisa dan terbuka bagi yang rendah dan tawaduk hatinya. Sigro milir sang gedek si nogo bajul. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini besok mesti rame dan mesti kula dibuli. Mesti kula dibuli. Ora apa-apa, Ngger. Sing penting awake dhewe lan kanca-kanca kabeh iki ayo padha anfusakum wa ahlikum nar. Iki pengasuh pondok pesantren iki sapa? Gus Miftah. Nggih. Wau sampean aku sesuk mesti Dibuli. lah Karena pernyataan sikap yang tadi saya sampaikan. Mungkin niki nyuwun sewu kanca-kanca seniman nggih. Kula mesti niku kula diteleponi kanca-kanca wartawan. Tujuane wayangan napa? Enggak usah terprovokasi dengan orang yang mengatakan apa haram dimusnahkan dan lain sebagainya. Wayang niku iso langgeng utawa musnah tergantung awake dhewe wong Indonesia. Arep dipertahankan kaya ngopo ora ono sing nanggap ya modar. nah Nggih ta? Mila nyuwun sewu, ini kanca-kanca yo ayo mempunyai apa ya? Kepedulian terhadap kanca-kanca seniman. Dijogo bareng-bareng. Jangan sampai 20 30 tahun ke depan anak cucu kita sudah tidak kenal budaya kita masing-masing. Mun sedih, kula kelingan ngoten niku kula langsung ngelus dodone bojo kula. Ya Allah. tenane. Lha masa dodone yati pesek. Ayo padha karo ngelus-elus karo ember. Gus, Wis ana rasane. berarti begini Gus. Nggih. Kelangsungan budaya kita Ya kita sendiri. satu, yang kedua ada regulasi pemerintah. Nggih, regulasinya Itu harus berjalan. jelas. Ojo Yang- tinggal-ngel. Iya, yang kedua adalah corporate social responsibility yang nama CSR. Jangan hanya untuk itu saja, tapi sisihkan untuk budaya. Untuk budaya. Sisihkan Ah, untuk kita seniman semua. Mong kula pesen kira kanca-kanca budaya niki, Nah. saya itu salut dengan penyanyi dangdut. Lah kanca-kanca belajar dari penyanyi dangdut. Kok bisa? Saya sangat salut dengan penyanyi dangdut. Mereka itu makhluk yang luar biasa. Bisa bertahan hidup hanya dengan organ tunggal. Itu penyanyi dangdut. Oh, iya no. Orjen tunggal ya. Oh, organ tunggal. Oke. Organ Iya. tunggal. Gus, boleh saya melestarikan Gus Nggih. bahwa semua fenomena yang ada ini Gus, Ya. sebetulnya kita diingatkan bahwa itu hanya ada 4. Satu, manusia. Yang kedua adalah alam kita ini. Nggih. Yang ketiga adalah kemuliaan Ya. atau keuangan. Dan yang terakhir adalah spiritual. Nggih. Kunci 4 ini Gus, dulu mbah-mbah kita, nenek moyang kita memberikan kiblat papat limo pancar. Pancar. Asumsinya seperti itu. Nggih. Tapi juga ada di dalam agama kita disebutkan punya nafsu luamah, amarah, mutmainah, subiyah. Nggih. Tapi yang juga saya tidak ingat ada surat wal asri. Demi waktu, ingat waktu, hormati waktu dan tepat waktu. Manusia ini hidup berpacu dengan waktu, marilah kita berbuat kebaikan untuk waktu kita suatu saat akan kembali kepadanya. Nggih. Nggih mila suatu saat akan kembali kepadanya. Nggih menawi ki wersono ngersake rumiyin monggo nggih. Tega apa Gus? Oh, doten. Aku ngampiri no. Oh, ngampiri. Maka kita seniman gak usah terprovokasi ki kanca-kanca dalang, tetap Betul. konsisten. Betul. Kita wayangan. Ya dongake mawon, muga-muga lah niki sing nonton gelem ajeg. Muga-muga mawon ora aji ben bulan gelem wayangan. Ngoten mawon. Ya. Ini. Nggih, kula niku dhuwit mboten kula pikir. Nah, ini. Terus Ya golek kok dhuwit dipikir. Dipikir yo ora Ya, teko. betul Niki- yang jelas gini non sewu, Nggih, nak anu nggih. Dimas Seno lan kanca-kancaku seniman kadang-kadang ku anak putu. Kok jenengan malah kangen karo Dimas Seno iki lho medeni iki. Malah kangen karo Seno ya cah iki. Lah Dimas Seno ngono iki. Iki Dimas Senwarsen. Oh, tak pikir Dimas Seno. Enak Seno. Oh, nak Seno. Dan pakai IQ dong. Jangan salah.
Jangan salah. Ya? Saya itu gara-gara pakai EQ. Kalau saya bercinta sama Bunda bisa 3 jam pakai ini. Oh. Terus Pakai ini. pakainya apa Oh, tuh? iya, pakai ini. Terus Loh, cetok pakai ini kok. pakai ini. Ya, yang jelas itu nggih anak-anak seniman, cucu-cucuku kabeh, anak-anakku kabeh. Ada situasi seperti ini. Apa? Kita nggak perlu emosi, tapi dibalas dan dijawab dengan karya-karyamu yang sangat indah demi budaya kita. Nggih, leres Budi, leres wis. Matur nuwun. Tenang. Di situasi seperti ini jangan memancing-mancing kecuali situasu. Apik. Situasu. Akeh krungu iki aku. Kerepe situasi ini situasi iki akeh iki aku. Lagi krungu niki nggih. Ade nggih. Nggih, mila lumrah lak cangkem kula larang nggih lumrah, Pak. Situasi murat tegese niku. Jadi jangan memanting-mancing. Oh, situasu. Niku asam urat nggih. Situ asam urat. Oh, situ asam urat. Iya. Gadah penyakit asam urat, Budi. No. Oh, tak tambani lah ono. Mila lak gadah penyakit asam urat kaya yoga tak tambani. Mulai golek gula batu. Gulane diwenehke asame watune nggih nutuki urate niku mari. Nggih. Konsisten mawon berkarya ampun. Pencipta napa lagu-lagu gawe tembang-tembang kayak Mas Banyak tetap berkarya dengan hip hopnya. Nggih, ora apa-apa niku keren. Tadi teman-teman saya itu nggak kenal wayang, begitu muncul hip hop langsung. Iya, ndelok Tiara langsung niku. Aku wis batin mesti Langsung fokus. ngono. Kan yo rupa-rupa codot nggih lumrah mawon. Jadi Nggih. tetap saya berkarya konsisten. Nggih. Maka kalau tadi Mas Harno bilang lah sabar niku wonten watese mboten, sabar niku mboten duwe wates, wong sing duwe wates namung kulon praga. Ora ono wates. Jos ya. Niku. Konsisten mawon. Nggih. Terus konsisten itu bahasa Arabnya apa Pak Di? Istiqomah. Nah, kenapa istiqomah itu berat? Ya, karena kalau ringan namanya istirahat. Betul. Nggih. Makanya dijalani dengan ikhlas. Ciri ikhlas itu diam. Kenapa? Karena kalau ngomong namanya iklan. Lah, urungokno. Kalau hidupmu diselimuti masalah berbahagialah berarti kamu masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Kowe lak mangan onde-onde golek ana wijene sing ganjil. Kuwi paling enak rasane. Kok iso? Mang jajal. Lah. Ciwala kaci kau beluk. Dem-dem. Nggih. Monggo dipun lanjut. Nggih. Kita punya waktu sampai jam 1 supaya protokol kesehatan tetap terjaga. Nggih. Niko monggo niko ana Mas Aldo kancane almarhum Mas Sugeng. Do rene do. Apa kowe nyusul Sugeng wae kono? Alit Jabang Bayi. Sama Alit Jabang Bayi, andake Pak Ayo. Marwoto, ana si Whisky. Nggih. Iya wis kene. Whisky. Kene le ra ketang satu-satu kene yo. Anu, napa kalau ndak nanti dibagi bagian dua. Kakean. Nggih. Nggih, sisane ben. Enggak dilingi ledek munyuk enggak mriki. Kene le. Ada anjing pelacak. Ayo Mas Al, kamu Di bisa Alit, Duduk, Alit. duduk, duduk. Oh, ngon viringi lho kok melayatan. Tuk tuk tuk. Bon Bude, kula tak ning ngisor. Lah kula repot lagi. Wis nyenengan mriki mawon. Lah kula repot to. Wis kon dagel dhewe, kon ngaji dhewe, kon nyangoni dhewe lah asu to iki. Ya aku nonton ngono lho. Aku nonton. Kalau sangu mbok ning nggonku alah duit kok ora mbetitil to. Kula sing mboten setuju siji. Apa? Jenengan wong ngendika. Sik, berdasarkan teori medis yang saya baca, orang itu kalau perutnya besar biasanya manuke cilik. Lho mbok tenan iki lah dibuka wong lemu lah kaya pentil iki lah tak kandhani. Apa? Sing jenenge PPKM iki ya iki. Napa niku? Pantat perut kabeh melar. Kok ngono to? Aku tangi turu nang kamar mandi wae nangis kok. Ah nguyuh ra ketok. Tekku ilang, bol ketutupan Pak weteng. Dewarsono monggo dipun lanjut. Sepindah malih kanca-kanca seniman matur nuwun, kanca-kanca dalang. Insyaallah Nggih. kapan-kapan rembakan lebih serius. Nggih, Besok kapan-kapan rembukan ning kafe, santai wae. Nggih.